Ponakanmu jenenge sapa? Irawan, celukane kan Rawan. Oh, Irawan, celukane Rawan. Ditulis karo Pak Polisi ning pinggir dalan. Tulisane piye? Rawan kecelakaan. Walah, kayak aku ki arep marane rumah sakit endi ora ngerti. Sik to. Kuwi iki maksude rawan kecelakaan, ki maksude ning daerah kuwi akeh kecelakaan. Ora enek tulisane akeh, tulisane rawan. Duh. Gak yo ponak aku. Apa? Sing tuwek jos pokoke. Sing tuwek ki mesti mantep jos. Contone apa contone? Lho, nyuwun sewu jenengan ngerti buah-buahan? Heeh. Jeruk nek enom apa enak dipangan? Rasane pripun? Kecut. Lah nek tuwek legi. Lah iya. Oh. Lah nek umpama apel Apel. enom, apel isih enom sepet kecut. Heeh. Lah nek tuwek Legi. ya pokoke sing tuwek ki jos. Oh, saiki tak tekoni. Nyapa, Mas? Kowe tau mangan jangan bung? Lho. Kesimpulannya bukan terletak pada tuwek dan enom. Dadi apa-apa sing ngadeg kuwi mesti menghasilkan sesuatu yang banyak, sesuatu yang positif, Mas Mio. Urung karuan. Kok urung karuan? Jenengan dalang ke jam pinten? Ke jam 09.00. Mengke bibare jam pinten? Jam 3:30. Asile sithik apa akeh? Akeh. Jenengan ngadeg apa lungguh? Oh iya lungguh. Ah iya, urung karuan sing ngadeg. Lho kono karo lungguh lu bayaran gede. Maksudnya ki ngene, dudu mbegar karo gegeme tangan. Maksudnya ki wong gelem tangi. Gitu. Orang gur sumende, orang gur males-malesan, orang gur dadi wong lumuh, orang gur gletak ning kasur. Ning tangi gelem jumangkah, gelem kumrembyah. Berarti kabeh sing tangi kuwi mesti hasile akeh. Nek turu ora entuk hasil. Alah, sing turu urung karuan enek hasile. Heeh. Alah, urung karuan. Kok urung karuan? Tau ning komplek, Mas. Akeh iki turu hasile akeh. Wes tak we. Diaturi minggah luwih dhisik Mas Mio diaturi munggah ana ing pepanggungan ya nok. Oh ngono. Mangga Mas Mio kula aturi minggah wonten sasana budaya tumpake perahu karo ben cepet tekane ana ing panggung nok. Oh ngono. Mangga Mas Mio kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Selamat terus. Ada
Mak Cangik. Wilujeng dalu Mas Mio. Dan alhamdulillah. Alhamdulillah sik tak benake. Iya. Sungkem kula katur, bekti kula katur. Injih Mas Mio. Pinten-pinten agenge kagungan kula nyuwun pangapunten. Duh, piye to? Piye? Piye maksudnya piye? Balenono tembungmu piye? Kan bekti kagem Mak Cangik. Iya, ngaturne bekti. Umuripun langkung sepuh. Heeh. Pinten-pinten agenge kagungan kula nyuwun pangapunten. Pinten-pinten agenge kalepatan kula nyuwun pangapunten. Ya ngger bakal tak ngapura. Lho. Aku ki nyontoni. Oh tak kira nek njaluk sepura. Lah, lagi ketemu njaluk ngapura lho. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten ing tlatah Karangwinongan. Alhamdulillah. Alhamdulillah Pak Lurahipun nggih grapyak semana. Ngaten nggih Mas. Nggih. Sampun kepanggih? Sampun. Oh nggih. Wau beda sangat Mak Cangik. Suasana pada malam hari ini? Nggih, luar biasa. Bedane bagaimana Mas? Minimal nek umpami nggen kula menika mbaten ngagem korpri ngeten iki pegawai negeri. Nggih. Teng rika mlakune wis kuwetakete. Nek ning nggonku. Oh. Nek ning kene iki lho nganggo korpri iki lho ngeteri wedang. Oh. Ning mrene. Ning nggon pondokan mau sing ngeteri aku pegawai negeri. Oh. Nggih. Artine grapyak semana. Panitia niku wajan. Wah Mas Meo teko langsung kopi, maem, jajan kabeh medun. Saking bergase urung diombe lho wis diundur neh. Wih dijoli sing luwih hangat ya Mas. Oh iya, dijoli sing luwih hangat. Salam sapa-sapa dulu karo para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Desa Karangwinongan Mas Meo. Karangwinongan, kula aturke wilujeng dalu katur sedaya kemawon. Ingkang sami rawuh kula dongake panjang umure, sehat awake, barokah donya akhirate, lunas utange. Lho banter dhewe Kang sing iki. Penonton tumplek-blek Mas. Luar biasa, tidak hanya pada kesempatan malam hari ini lewat media sosial Asta Brata Media, penonton kita juga masih tertinggi. Alhamdulillah Mak Cangik. Alhamdulillah. Berkat sedaya penggemar dari Asta Brata Group. Luar biasa. Sasine suro okeh diati-ati. Oh ngaten nggih Mas. Ning dalan ya diati-ati. Wajan kula budal mriki niki wau. Iya. Eneng tulisan nang pinggir dalan. Tulisan piye Mas Mio? Aku lak duwe ponakan ki jenenge Rawan to Mas. Heeh. Lah ning kono ditulis karo Pak Carek. Aku Pak Polisi. Walah, Rawan kecelakaan. Sik piye-piye? Meng budal rene. Budal rene. Heeh. Terus lah kok ponakanmu jenenge sapa? Irawan, celukane kan Rawan. Oh, Irawan celukane celukane Rawan. Lah kok ditulis karo Pak Polisi ning pinggir dalan. Tulisane piye? Rawan kecelakaan. Walah, kayak aku ki arep marane rumah sakit endi ora ngerti. Sik to. Kuwi iki maksude rawan kecelakaan, ki maksude ning daerah kuwi akeh kecelakaan. Ora enek tulisane akeh, tulisane rawan. Duh. Gak yo ponak aku. Kuwi iki maksude ngandani sampeyan ning kono ki daerah sering terjadi kecelakaan ngono lho Mas. Tulisane ora omong ning aku kok ngandani piye. Lah tulisane nggur piye? Yo tulisan rawan kecelakaan ngono lho. Lah terus? Lah yo aku lek yo wah kengko nek pomo aku marane rumah sakit ngendi kan yo ora ngerti. Ora ngerti. Ya blas aku melanjutkan perjalanan sesuk-sesuk arep tak tiliki. Oh. Lah kok ning kono ki lho. Ning Gwedi Duwa Webeyo. Lah kok sate 500 meter. Lho. Cek dawa sate lho 500 meter iki lho. Kuwi iki maksude jarak perjalanan antara tulisan kuwi nang sate kuwi 500 meter. Alah ora genah ngono kok tulisane butuhe sate 500 meter. Apa marai ketir-ketir. Lah kok ketir-ketir? Lah aku ngono apa memangan ora kesogrok telakku. Aku bablas, Mak. Bablas neh. Lah kok ning perapatan ku lho. Eneng kok tulisan polisi 150 meter. Dhuwur niku.
Kuwi jarake yo nyuk. Mboten, ora enek tulisan jarak kok. Jarake kantor polisi iki ning kono 150 meter. Ora neng tulisane jarak. Berarti kuwi engke tak pikir dhewe. Heeh. Oh, berarti sing ngentekne sate 500 meter ya polisi iki lho. Rumangsaku kok Nggih, pokoke sowan wonten ing tlatah desa Karangwinongan ngaturke panuwun terima kasih kagem Pak Lurah. Ayo. Matur gunging panuwun katurutipun Ki Demang sampun paring tinimbalan Ki Dalang Akbar Syahalam. Kinen gelar pakeliran wekdal dalu punika sampun melestarikan budaya seni tradisi. Adapun kita pelaku seni nek boten wonten pelestari seni kados Ki Demang sedaya perangkat ya ora jalan mak cange. Oh ngaten nggih Mas. Saking mekaten lestarilah rahayulah budaya seni Indonesia, kita harus saling bekerja sama. Wah. Nggih, antara pelaku kalih pandemen peminat pecinta seni. Alhamdulillah sowan komplit Astabrata Group Mas. Grup komplit. Wah, jan. Penabuhe enom-enom, sindene kuwabeh enom. Sik. Penabuhe nom-nom. Nom-nom. Ya tenah penabuh kene iki tuwek sithik pateni kok, Mas. Ya ora, ya ana sing tuwa mangestoni. Oh iya ya. Sinden Sindene nom-nom kabeh. lah ya ora. Ora piye to? Maksude sing nom pripun niki nak sih riki nom. Heeh. Lah pinggir iki. Apa wani sampean ninggal tuwekane sinden sitok? Wayangan ndi wae dalange sapa wani ninggal sinden tuwek. Oh, gosok we. Berarti nek aku ngomong sinden kabeh nom, penabuh nom kabeh salah ya Mas? Mesti enek sing tuwek sitok niki ingkang gambang lho. Sindenku nom-nom. Iki nom semene mbane iki enek tuweke sitok. Sik tak urus Mas. Piye? Wejo Panggah hebat tuwek, Jos. aja ngenyek lho Mas. Lah pripun? Aja ngenyek. Sing tuwek iki mesti digawa. Mesti digawa. Mesti mergo apa? Sing tuwek iki mangestoni. Lho lah iya. Heeh. Sing tuwek niku biasane iki idu geni. Oh. Upase mambu. Manjur kok mambu. Upase mambu ya Mas aku. Manjur. Ha nggih, mesti digawa. Pokoke jos sing tuwek ki wae jos. Apa? Sing tuwek jos pokoke. Sing tuwek iki mesti mantep jos. Contone apa contone? Lho, nyuwun sewu jenengan ngerti buah-buahan? Heeh. Jeruk nek nom apa enak dipangan? Rasane pripun? Kecut. Lah nek tuwek Legi. lah iya. Oh. Lah nek umpama apel isih Apel. nom, Apel isih nom sepet kecut. heeh. Lah nek tuwek, Legi. ya pokoke sing tuwek ki jos. Oh, saiki tak tekoni. Nyapa, Mas? Kowe tau mangan jangan bung? Lho. Paranmu kok rono to, Mas? Balenono Umpama ukaramamu. jeruk kae buah, Awakmu milih sing tuwek, apa-apa sing tuwek mesti pokoke sing enak. tuwek, Contone sinden tuwek mesti pinter. pinter, mumpuni, sakmono uga nyaga. Nek tuwek mesti mumpuni hebat. Kang gender ya golek sing tuwek, ora mungkin sing nom. Sing tuwek mesti hebat, Hebat. Enak. Cara panganan mau balenono apa? Jeruk Jeruk nek tuwek, ya enak. oh nek enom kecut. Terus apa neh mau contone? Umpamane apel, sing nom sepet, kecut. sing tuwek legi. Saiki aku tak tekon Mas Pio. Napa? Kowe wis tau mangan jangan bung? Wis, Mas. Heeh. Kowe kira-kira ke Lah iya. tuwek apa nom tak tekoni? Nika nom. Heeh. Lah iya, lah pedhekno jangan parane rono lho, Mas. Lah nek umpamane jangan bung ki sangka pring tuwek ora bongkotan, Mas. Lah ya rumah aku kabeh iki gak kena digebyah-uyah Mas. Tidak bisa disamaratakan. Ya ta? Banjur lire. Loh, kesimpulan iki bukan terletak pada tuwek dan enome. Banjur Terletak pada apa nih? Jumangkahe, semangate, gumregahe. Arepa tuwek, arepa enom, nek semangat ya toh. Kuwi mesti gumregah, mesti menghasilkan. Contohnya Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah. luar Ya toh. biasa. Bapak Kepala Desa niki wis sepuh to Mas, secara umur memang wis sepuh. Tapi gelem ngadeg, gelem bisa mengayomi para warga masyarakate, gelem ngadeg,
gelem jumangkah. Apa-apa ki Mas nek gelem ngadeg mesti hasile akeh iso memakmurkan warga masyarakat kang mapan ana ing desa Karangwinongan. Apa-apa ki nek ngadeg mesti menghasilkan hasil yang positif. Luar biasa, tepuk tangan buat Pak Lurah. Kesimpulannya bukan terletak pada tuwek dan enom. Jadi apa-apa sing ngadeg kuwi mesti menghasilkan sesuatu yang banyak, sesuatu yang positif Mas Mio. Urung karuan. Kok urung karuan? Kok urung karuan? Jenengan dalang ke jam pinten? Ke jam 09.00. Mengke bibare jam pinten? Jam 3:30. Asile sithik apa akeh? Akeh. Jenengan ngadeg apa lungguh? Oh iya lungguh. Ah iya, urung karuan sing ndi sing ngadeg. Lho kono karo lungguh lu bayaran gede. Pek dinyang ya angel. Aku gak omong, ora same-same pamer untu apa piye. Kaya duwe untu-untu gingsul dhewe, nggonku lho sak cangkem kabeh. Lah aku nek untu aku mesem guyu ning kamera lho. Itu gingsul loro no ketok manise. Misal sampean ning kamera guyu. Lho delon masyaallah kena angin muni mak siu. Ibu-ibu iso gila. Delon untu apa WC jane. Asem ke. Dadi kowe mau mbantah piye? Mbantah perkara lah dalang lho lungguh tok. Bayare yo akeh. Kuwi iki dudu perkara dalang, dudu perkara lurah. Ngadeg yang dimaksud bukan seperti itu, Mas Mio. Lah piye? Yang dimaksud semangat dan gumrega semangat iki angger tanganmu begar. Angger tanganmu begar, kuwi mesti ya toh, mesti hasilmu akeh menghasilkan sesuatu yang banyak, sesuatu yang positif. Bapak Lurah tangane gelem begar, dono rasa nyenengne para warga masyarakat, tangane begar, nyah nyoh sak sok, hasile akeh, hasile positif. Kuwi lho, maksud iki ora ngadeg karo lungguh, maksud iki tangane gelem begar ora. Tangane gelem begar mesti hasile akeh. Oke. Urung karuan, kowe ngerti Chris John? Chris John tinju kae iki tangane begar apa ya penak. Kayak bayarannya miliaran ya? Miliaran. Kae gegem lho Mas. Apa eneng terus iya. Sik to apa enek Pak Lurah dipadane Chris John iki lho. Lho, maksude lek ngendikane jenengan ya kurang pas kok. Maksude iki ngene lho, kok angel men to omong-omongan karo. Angel aja digarap. PR apa piye maksud? Maksudnya iki ngene, dudu begar karo gegeme tangan. Maksudnya iki wong gelem tangi. Ora nggur sumende, ora nggur males-malesan, ora nggur dadi wong lumuh, ora nggur gletak ning kasur. Ning tangi gelem jumangkah, gelem kumrembyah. Berarti kabeh sing tangi kuwi mesti hasile akeh. Nek turu ora entuk hasil. Alah, sing turu urung karuan enek hasile. Alah, urung karuan. Kok urung karuan? Tau ning komplek, Mas. Akeh iki turu hasil akeh. Wes tak we. Lah iya jos we sing tau sapa? Hei. Dalange mesti tolah-toleh ora tau sapa kono. Ora tau aku. Beda awak-awak dhewe ngene iki ya, Cak. Sampai katam awake dewek ya. Nang pojokan ngono kuwi winginane nek ngedeni. Kok ngedeni? Lah kok ning pojokan jelalah lampune mati mbuh-mbuh. Lah kok peteng dedet. Peteng dedet. Enek sing ngedeni aku. Ngedeni piye? Ning pojokan komplek. Masa enek setane? Eneng sing ngedeni aku. Munine piye Mas Mio? Kuntilanak apa iki kok. Saya suwe. Seto. Wira nek wujude tapi sampean krungon-krungonan. Aku krungon-krungonan. No. Lah kok pasah kowe. Wong edan mangsaku dolan warga masyarakat alhamdulillah enom cilik gede tumplek blek ning kene luwese pagelaran wayang kulit nggih ngeten iki lho Mak Cange. Aku mau munggah panggung ya ampun sing enom-enom cah wedok-wedok aku lewat seng ambune parfum lewat-lewat ibu-ibu seng ambune lenga wangi bareng mbah wek seng ambune piyuh remason. Ngeten ayo wetekno wis sepuh. Oh wis sepuh. Wis sepuh niki kan pagelaran wayang kulit. Iya. Niki ora malah redup ning sansaya ngrembaka. Betul Mas. Nitik sejarahe napa? Mboten sah tepi-tepi ke jaman Singosari, Majapahit dan lain Demak Bintoro. Lho, negara sampai ganti iki lho.
wayang kulit isih ana jaya-jaya saklaminya rahayu wayang kulit Indonesia. Luar biasa. Sampai saiki Nuswantara to, wayang kulit yo isih enek. Oh, hebat. Pramila saking mekaten didadosne media siar Islam oleh Kanjeng Sunan Kalijaga.